banjir. Kok rek jembatannya ambrol rek. Lek sebelah HP-mu silang deh. tenang. Tambah gede lagi. Tambah gede. Jalan semekit. Banjir. Etan nih dokter Lena. Banjir. Banjir. Iki mambengi jembatane penuh iki aire. Wis sajur lur. Proyek lur. Wih. Watune entek. Arek sisa titik wih. Ya Allah. Banjir parah. Ikake banyu ngene iki. Ayo amblek. Wah, Gampang. Wah, watune entek ngono yo. Udah kan.
desa, Pak. Ya iya. Dalane amblek. Sing arep digawe kafe ngarepan tak banjir. Parah sampai kok buri omah. Ora muat kan. Iki lho teh, wong boyo teh. Nah, kene banjir Surabaya parah tenang-tenang. Lah nggih, ya napa niki, Bu? Mriki pinten kakak mriki? Dalam Mriki pinten kakak? 30. Anggri pinten anu tiang pinten teng mriki? Kal bapak nggih. Nggih. Ya ngapa kula golong mangan nggih. Aku bilang mau sugarene. Boten Boten, Bu. Boten, Bu. Boten. Tingalane wingi. Ya Allah Gusti. Yen ngapura Gusti. Aduh kalau. Nggih. Pun dinggalaken sedanten nggih. Monggo to, Pak. Banjirnya pun mulai munggah, Pak De. Ano kok ini? Aduh. Apa kenter iku, Pak? Napa kersane, Bu? Niku namung atom, Bu, kersane. Mangan cek nang dimana nang jedeng. Pun. Sampun. Aduh biyo. Jenengan mriki mawon. Banjir niki. Aduh biyo. Nggih.
ten griya mawon Pak, ten griya mawon Pak. Ayo, Allah Gusti. Dalam kalau pendetek apa? Oh, oke. Nggih, jenengan mriki. Dalam mereka kalau pendetek. Iya, Pak. Jadi coba Mas. Aduh, ya Allah, Pak. Nah, kok kulonnya dibuka ta? Buka. Lha kok gak sampe anu, rasane dhewe nak kenter. Napa? Kersane lak rosokan kersane Bu, kersane. Kersane sing penting tiange selamat mawon. Nggih. Aduh Gusti, anakku ya apa ya? Dek pundi? Pandaan. Oh, mboten napa-napa lak ten mriko. Nek ngene miringan ini susah. Nggih. Wes, ayo. Tuh. Iya, kurang dikit. Iya Pak, longsor parah Pak. Posisi Antoni Raja Besi Pak, kidule pas. Awas Pak Imam, ada minggir. Oh, pun wonten Mas, ada minggir Pak. Ambruk wong warungnya Pak Bambang Pak Muari ambruk. Banjir nyelot parah. Makin parah guys hujannya. Eh, Banjir.